Yes, ini lagi. Nah. Ya Allah. Tapi truknya muatannya sangar ya. Di sih. Memang kemampatan aku itu sudah Nganu ini. jarak eh kuwi lho apa? Jarak eh anu. Dari ki langsung. Mana ini buri padahal kendel ya. Oh. Sumpah. Berarti ya wis aman mungkin nganu sing ngarepe wis bane wis mlebu siji sing buri ban buri kan goyang-goyang kuwi pisan kuwi trek eh bler tapi berarti kuwi sing ana nganune coy iso ana sik nyopir londone wis tapi nyopir mau metu ya mas juga anak eneng buri lah sik lanang lewat ndi metune sik lek kuwi sik lanang sik bali ki ijek mlaku-mlaku ayo pak metu pak cepet pak metu pak ayo. Ya Allah, ya metu lah. Wis ireng sapa? Wis ireng kuwi. Ya aku wis mulai metu kuwi kae. Kayak meh metu. Iki lho ana wong malah medio lho. Endi, endi? Iki bar iki lakon malah medio-medio. Wis metu to lanange mong kok. Lah iki wong iki wis medio iki. Mbok nulungi kok piye lho. Andone sak nang awu rung. Wah, gler. Rung metu Pak andone, Pak. Wih, sempun Pak. Sempun Pak. Mau metu, Pak. Ki, sopire metu ki, ra apa-apa. Sopire metu ra apa. Orang lu ki wong diok sih. Wong sih sih di. Sok banget. Oh ki gurme dia rotok gitu. Kan kamarannya oke, ramungi kita. Ya kok sih orang-orang lagi sih, lagi sih. Mau tak tutui wong sih nyebelin. Yang dorong ini, ini gini guys. Akhir lagi sih yang tiba alat, mau ki lah yang medeni banget ya. Oh lagi backsoundnya apa ini ya kan video nih.